نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم Memiliki teng sarah-sarah biasanya diikutkan al-babus sadis fi syarafil Quran. Al-babus sadis fi syaraf. Terus ini berkali-kali kalau mau kitab ini untuk nambahi tanda teng mukjizat Quran. Tanda teng mukjizat Quran dengan cara pandang yang dijawakan para ulama. Kalau nak senang Quran nganggo cara pandang kadang jimat. Jimat. Terus surat roket nyepet no mati. Wakiah khayalin. Faktanya gak tambah marah. Kalau mau Quran arang-arang, mau pisahnya demi duit. Terus kalau cerita mungkin kalau cara Sohibul Burdah ini dulu Muhammad bin Sa'id Al-Busiri ngalem dan cara maksud beliau itu diakui ulama seluruh dunia, bahkan para habaib, para alawiyin sering tawassul kalian nabi-nabi pun Imam Sumben terus di tabwib banyak syurahul burdah yang mentabwib bab ke-6 ini fi syarafil Quran apa fi syaraf tentu punya akibat dan konsekuensinya syarafu hamili atau syarafil jahidi itu mulyane tiang sing beton Allah Quran. Ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nggih mulyane tiyang sing diwarisi Quran. Terus sampean-sampean ini orang yang diwarisi Al-Quran. Dakni wa wasfiya ayatin lahu dhuhara. Nggih manane anut kula. Dak ngembarno sira. Asli maknane teng sarah iku utrukni, tapi teng mriki cara Jawa niku ora kok ninggal lho ngembarno. Beri hak saya mbarno dak ngembarno sirone ingsun wawas fiya sertane oleh nyifati ingsun ayatin ing pira-pira ayat mesti ayat kebenaran lagu kedue Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Zaharat kang pertelo apa ayat. Oleh pertelo dhuwurana rikira kaya pertelane api sing dadi penghormatan pasugatan. Maklumat bahwa di situ ada makanan lelan ing wektu bengi. Api mang ala alamin yang atase gunung sing dhuwur. Ala alamin yang atase gunung sing dhuwur. Terus dulu orang-orang baik yang paling masyhur ya Nabi Ibrahim alaihissalam. Dulu itu kan enggak ada listrik, enggak ada sinyal, enggak ada apa-apa. Itu kalau orang di perjalanan untuk tahu ada orang baik itu ada api unggun di atas gunung. Dan api itu pemaklumatan kalau kamu lapar ke sini, kalau kamu tersesat tanya di sini. Sehingga api itu simbol, tidak simbol untuk nyari apa petunjuk, termasuk petunjuk makanan. Nah, Quran itu seperti itu. Jadi ini Sohibul Burdah bayangno zaman dhisik nggih kula balen malih. Kalau Anda itu orang baik, dulu kan perjalanan itu tidak ada warung, tidak ada macam-macam. Mulane nek orang mulyakno tamu dhisik iku ora dianggap iman. Saiki tamune ku maruf sih. Kita mobil omongan. Bariku metamu ini ganggu bar mangan petang aja gongan. Nah dhisik wonten jenenge tamu kelaparan, ora dikai mangan nggih. Kelaparan ora ono warung, cara nggo dhuwit lah iku. Mane sekali sing gak ngurmat tamu diancam gak pati iman. Nah saiki beda, mau tamune marung sik ning dalan mangan ning mobil yo mangan terus ngilir rung sikatan asalamualaikum. Ya tak ngilir rung sikatan. Assalamualaikum. Jenis tamu yang perlu dihormati itu orang kerajaan. Jadi konteksnya sangat berbeda, sangat berbeda. Dulu karena nggak ada warung, nggak ada fasilitas warung, itu orang nyari orang baik itu ukurannya itu ada api unggun di atas gunung. Dan itu minangka zuhuronal kiro, minangka munculnya api sebagai bentuk siap hormat tamu. Kiro itu mana apa? Hormat tamu. Kiro itu event apa? Ya maknane tak aku rasa golekne kamus ngelu to. Golek ngabdine opo, sebenarnya opo. Sana ta ana ya.
Anu itu mungkin ada loro, takdim atau males golek. Takdim Gus. Sangat takdim Gus. Sangat males golek. Terus ya, nah itu berat. Nah Quran itu seperti itu. Quran dimaklumatkan oleh Rasulullah. Quran itu makjubatullah itu sogatane pangeran. Mulane orang yang memasuki Quran berarti padha karo nampa susuhane Gusti Allah. Mulane normale wong Quran yo makmur-makmur. Dene ana sing melarat ya taqabbal normale. Normal. Enggak cerita normal. Dene wong hafal Quran yang golek kepayon semaan itu yo dene ra ngono. Laisa minna malam yataqanna bil Quran. Iku nak cara Sufyan bin Uyainah iku malam yastahni bil Quran. Orang yang tidak menganggap cukup dengan Quran itu laisa minna. Nah untungnya ana ulama sing nafsiri sing ora reng-reng nak maca dadi iku rada penak. Iso ngakeh to. Niku debat di Fathul Bari, apakah maknanya istighna apa talonian nyanyi sampai sakura. Terus suwe Fathul Bari kok kakuati terus mending ngene. Ya nak maca rada reng-reng ya be istighna. Agak tunggal ya nak ngono. Kayak kabeh. Dan nyatane iki cara kula istighna itu penting. Tahun ini gitu apa? Penting. Kan buktinya Quran itu ada qafiyah. Qafiyah itu akhirnya itu rata-rata sama. Nanti kalau tidak sama itu karena kualitas maknanya sudah benar-benar mengganti apa? Qafiyah. Apa mengganti apa? Qafiyah. Itu ada aturannya dalam. Tapi walhasil apapun itu wong nak apik iku kudu memaklumatkan diri sebagai orang yang siap menolong. Kudu dimaklumatkan. Iki apa zuhurona ridiro lailan. Jadi ayat-ayat Quran itu ibarat api unggun di atas gunung yang memaklumatkan siap jamu siapapun sing datang. Iku Soibul Furqan lagi tamsil dia zuhurona ridiro lailan ala alami. Pun sampean roh carane nyifati Quran terus cara pandang ulama dulu. Fadurru yasdadu husna. Maklumat favorit Fadurru mongko mutiara to inten sapa kono lah kowe darah sing apik. Pemanane akeh ya oleh. Nek seneng akeh ya maknane napa? Akeh. Tapi asem maknane ku inten. Fadurru mongko utawi inten. Iku yasdadi ku tambah akeh apa dur apane husnan indah. Bahwa hal itu kemuntali menunggu sing tersusun teruntai terus untaian sing didamel kalung didamel gelang wae teruntai. Tapi wale salan orang nopo adur yang kusuk kurang nopo adur apa nih kualitas api atau derajatnya, wae orang muntajimin hal orang teruntai. Quran itu ibarat mutiara. Mutiara yang buat rangkai ya ape, buat sebar nengratan ya tetap ape. Jadi nak barang ape itu tetap ape. Orang sing bawa Quran gitu di daerah yang Islam mayoritas Quran ya beto indah, yang minoritas ya beto indah. Kue diutang kue iso golek dalil. Nama Al-Usri bisa. Iya lah diutang dalile piye meneh. Jadi pangeran delok-elokno kulilah malikal mulki itu sekaligus ijazah kan utang akeh maca kulilah malikal mulki. Ini ijazah Kanjeng Nabi terus terakhir muni rahmanad dunyal akhirati wa rahimahuma tu'ti man tasya wa tamna man tasya. Amni rahmatan tuni nabiya ar-rahmatiman siwa. Niku ijazah Rasulullah kan tiyang sing gak ada utang kathah. Jadi mulai dhisik iku nabi terus kiai iku cuan-cuanan wong duwe utang. Iku punane kuno iku ijazah iku kuno no. Bedane dhisik mandi saiki ora. Kok dhisik sing utang kebutuhan positif. Lah iki bentuk alpat kok utang. Kiai ne sing ijazah ora duwe alpat. Iki utang kok kuat. Kibat do kredit alpa jalan perumahan mewah. Wis sing ijazah ya ben ngisor. Sing ijazah ya ben ngisor. Ya Allah. Jadi wong zaman dulu serupa. Tinggal tamu. Saiki ku ono wisata religi. Korbane yo kiai. Wong tanggane ku yo kiai ra gelem sowan. Golek kiai sing ado mergo iso jalan.
Kalau nunggu tamu udah tak kontok, dan nunggu sebagian itu rontok muni. Dan nak takoi hukum-hukum ringan tanggane kan iso. Nggih. Tapi kan gak lungo. Ya ora usah suudon, jeneng usul yakin. Bukti gampang ya, Mekah mbek Turki utop. Top Mekah kan, ono Ka'bah, ono Raudhatus Syarifah. Tapi saiki mbek Turki ku banding. Butuhe padha-padha religi ku lunga. Heeh, sementing mlaku. Nah, jane gunung masjid sing nggone Hagia Sophia. Itu kan ora bandingane masjid Masjidil Haram. Tapi kan semangat lungane padha. Kene tangga pinggire Sunan Ampel. Ketuane wali. Iya. Kuwi ku nek ora ziarah Kali Joko ora. Karena nek ziarah Ampel gak mlaku-mlaku. Terus sing tanggane Kali Joko golek sih. Aduh. Yang ngono nak duwe cukup berapa pas-pasan. Ya tapi ya pira-pira pilihane nopo. Ya. Tapi iki ulah wisata ngono iku ora mlebu mangkana iku billahi wal yaumil akhir. Fal yukrim de fa mulko jenenge doa sing kiai ku korban. Jadi doa ku loro, ono kiai ku korban. Ono pancen doa tenan. Lah doa tenan sing yasaluna kama ta yufikul tamu tenan. Ya dhuwit sowan kiai dhuwit kula kuat. Saene tak apa. Iku tamu tenan. Yo ono dhisik. Jadi duwe akeh yasaluna. Oh itu tamu paling top. Lah kiai niku yo kek aku. Pasti. Tapi kiai ini Kanjeng Nabi luar biasa karena keluargamu ini. Tapi ini cerita bedane tamu dhisik tamu saiki. Tamu dhisik iku yasaluna. Mada yang fikun. Anu khamri wal maisir tak ya salena kan khamri wal maisir. Ya ini ra melok mabuk disuwani bapake. Iki anak kula kecanduan. Terapine sepundi. Iki salena kae. Anil khamri wal maisir. Ya dadi beda ya, dadi eling-eling ya tamu dhisik iku beda mek saiki. Ya sebenarnya untuk zaman iku. Ya piye sebenarnya. Tapi tetap ya dihormati. Tapi ya sak kadare kontake beda napa. Ya mau dhisik ora ono warung ngene. Gak ono napa? Warung ya ora ono wong go bekal. Mulane memang tamu itu spesial. Iku nek gak ono orang-orang baik sing jamu iku ya iso mati tenan ning perjalanan. Mulane dhisik sampai ono setiap yang punya kebun kurma itu mbek Nabi dikon ngekei hak Ibnu Sabil. Mergo yo kelaparan kan. Ibnu Sabil tak terpaksa kelaparan kon mangok 3 kali sing duwe ana ta ora. Nek terpaksa ra ono iku berhak jupuk sadi rugi kadar dekne napa urip. Ya mati tenan. Cerita dhisik. Yo pancen ngono tenan cara hukum sosialnya seperti itu. Mane wong kudu ngerti sejarah. Dadi wonten asbabun nuzul, wonten hadis, wonten asbabil nuzul. Paham ya? Wis pancen gelem ra gelem kudu. Lah iku terus wong apik-apik kepengin hormat tamu terus gawe. Napa? Obor. Nah, mulane iki cerita, ben kowe nek maca Quran kaya aku minimal kaya aku. Mulane Allah ketika nampak ning Nabi Musa iku Isra apa? Nar. Mulane dekne pikirane aku iki saiki kelaparan, kedinginan. Nah ana nar berarti la ali atikum minha bi qabasin aw ajidu ala nar. Iku sambunge, paham ya? Sambunge. Go pancen naron iku alamat maklumat iku ada orang baik sing siap jamu tamu. Paham ya? Aja kowe malah maca Quran janggal kok naron iki ra majusi. Oh kiai kudu kelek. Ora ngono cara berpikir la ali atikum apa? Idro'an apa? Idro'an mergo naron sing bukti utawa simbol utawa maklumat ana kira dhewe. Lane digoleki mek Nabi Musa. Zaman dhisik original. Apa zaman dhisik napa? Original. Zaman wis rusak ana naron nang begal. Ya malah ribet kan. Iku bukti nek al-hukmu ya dulu ma'ilatihi ya ngono. Kaya ngaji dhisik mesti wong apik. Saya anggere wong dikeringi bojone ya ngaji. Nek lagi harmonis ya ora. Wis saiki tak bedheki, umpama ke pegawai BRI aku ngaji jam 10 awan, kowe ngaji tak ngantor. Jak jawab Ngantor. Berhubung kowe nganggur.
Ya ora ngene mesti sering. Kowe dagangan laris jam 09.00 awan. Aku ngaji jam 09.00. Ngaji apa dagang? Dagang. Berhubung bangkrut. Ngene-ngene iki sajane suudon ku haram, tapi ya wis ngono iku. Nyata. Jadi akhirnya saya yakin sak dhuwure suudon. Jadi donya ku rubahe wae. Mulane dhisik ana hakim Mas Afif. Iku udah biasa dikei dhuwit. Qadhi hakim dikei dhuwit biasa. Senajan to yang ngekei dhuwit yang bersengketa. Tapi era Umar bin Abdul Aziz gak kerso. Padahal dulu biasa. Terus ditanya, orang dulu biasa hakim dikasih uang tangga-tangga ini. Dulu itu orang suka ngisih dia orang soleh. Mergo hakimmu pemutus urusan publik, maka harus diberi hadiah. Tapi innamal an riswah. Saiki jenenge riswah. Kok wong wis ora bener. Jadi dikei dhuwit itu mesti terus ada mailun anil haq, ada mengingkari kebenaran. Jadi di situ jenenge wong saleh itu biasa masih dadi hakim itu biasa dikasih dia. Tapi era Umar bin Abdul Aziz ya raswah atau riswah. Jadi rubah itunya ku yo kata. Mempanjang zamane pun rubah. Sampai Imam Ghazali ngendikan teng Ihya ngendikan paling kula seneng semben sampai akhir zaman ibadah terbaik itu turu. Karena itu satu-satunya cara tarkul maksiat. Sejak misalnya, golek maksiat piye ning model dunia iki. Ya turu tok wis iso tarkul maksiat. Kowe umroh, tawaf, ning kono kowe nyesal gak wong ayu kecuali bojomu. Ajang penyesalan ya pas apa? Tawaf. Mun ayu kabeh kecuali bojo. Turu kowe. Tapi turu kan gak nyesal. Padahal itu tempat paling mustajab. Tapi ono fala rafasa wala fusuqa wala jidal. Kowe ora nak bojomu elek kan mergo metu umroh. Wong sak menang rong Turki o Pakistan bojomu ayo. Jadi kabeh ngono ono maksiat kecuali lewat turu. Dan ini gelem ra gelem cocok ra cocok ana ayat wa min ayatihi manakum bil laili. Kowe piye-piye iku yo fakta. Mana Nabi kadang ketika naum soal ibadah turune wong poso itu ibadah. Kowe kudu ngalim nganti ngene iki ben roh kabeh ono proporsine ono apa proporsi. Nek cara bapak nak biyen ngono. Dhisik ku nek ono istiqomah jamaah istiqomah wae. Nah saiki wis ditindah wong dadi imam. Cara piye nek bapak. Ana imam kok terlalu istiqomah. Mergo wis ditindah. Dadi dhisik yo ora istiqomah wae. Nah saiki kudu apa? Tindah. Ini kok zaman, tapi seunton kok haram, tapi ya nyata resiko. Nganti alumni pondok do nganggur perkarane imame nganti tuwa wis matur. Mane dari bapak iku istiqomah tambah digenti. Iku zaman akhir, iki mau cerita. Jadi yo rubah dunia iku. Rubah. Wis wong semangat haji umroh promosi iku ben wong gugur kewajibane haji. Saya juga semangat mergo ben daftar KPIH. Jadi saya mau semangat itu ben wong iso gugur hajat Islam. Ini ana semangat promosi teman-teman. Industri. Sampai BNI di hadis al-hajjil mabrur la ilaha jazal hilal jannah BNI di haji. Maksudnya ben yo lewat kono nak daftar. Iku tuh. Jadi mutiara itu akan baik ketika diuntai dan kualitas baiknya tidak terkurangi meskipun tidak nomor. Itu mau misalnya wong lagi bermaksiat, kurang jeblok-jebloknya wong bermaksiat. Itu Quran ya indah di hatinya karena Quran memberi roja. Anibu ila rabbikum anibu ila rabbikum. Quran menjaga orang yang maksiat. Mereka maklumatkan Allahu Tawwab, Allah Maha. Sehingga sing maksiatnya ya dinaungi Quran. Mulane kula umpama dadi umat Nabi Musa tetep milih dadi umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Umat Nabi Musa misale roh tongkat, tapi aku ora roh pas iku baleni malih. Ribet to. Lah ngono baleni dari Musa, Firaun urip noneh, gak ngono gak seru kan ya. Ora ketalae. Tapi nak mukjizate Quran kowe bar maksiat. Kan sering kan zaman kan. Iki dinaungi Quran. Misalnya bar delok wong ning perapatan kon wudu.
sebar maksiat innal hasanat fitnas Sayyi'at. Kan Quran yo maklumat umat-umat sing koyo kowe dibakas. Summa awrasnal kitab alladziina istafayna. Pertama disebut faminum zalimun li nafsi. Itu enggak berdasar kualitas, berdasar mayoritas. Urutan kok zalimun li nafsi. Mesti Allah. Nomor 1. Satu-satunya ayat sing wong zalim ranking 1 ya ayat. Summa awrasnal kitab alladziina istafayna min ibadina. Urutane iki. Faminum zalimun li nafsi. Yo kowe kalek maca wa-waan. Yo wa-an ta wa-antum. Mayoritas. Terus wa minhum muqtasid lagi paling apik disebut paling buri karena berdasar minoritas. Jadi yo Quran yo nek gawe urutan itu kadang gak nganggo kualitas tapi nganggo jumlah mayoritas. Lane wong bodho kudu bangga mergo jadi kalau teng majelis niki ini minoritas. Iku baru kayak Quran. Jadi umat yang lagi sesat wae dinaungi Quran, iku ora dikafir-kafir malah dipanggil wa anibu ila rabbikum masae bali. Aku iki pangeran, nggih bali. Kena balik mlaku dhewe aku mlayu. Wong tobat kok mlaku ning pangeran lek dale di santai. Allah yuharu iku mlayu. Saking kepingine Allah, wong kabeh tobat. Kaya apa kita ditunggoni Quran sampai kiai sing mudin, kiai sing mulya sampai kiai setengah mulya. Kabeh dihibur Quran. Apa yang bisa dilakukan tongkatnya Nabi Musa bab ini? Delok kudu mara Turki. Iku kadang surudon tenan asli to. Asal usule piye wong peristiwane ning Laut Merah kok terus ning Turki. Apa takok pegawene wedi. Ora takok ganjel. Tapi namun jajah Quran buku ngalor itu. Sungguh jatuh waktu saya tidak ada kutulah sabi. Para bil hikmah tapi bilmat. Kalau nu kroso tenan, kalau bayangno misalnya sampean badhe mati, kalau ora kepengin apa-apa, pengen maca Quran. Mergo tafsirku potensi salah, nek maca Quran. Wani mungkar nakir nyalano kudu wa wahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad. Nang cara pelaksana sadali nang ijazah gampang. Wa kunu ma'as shadiqin wis shadiqin wis kemila ila ilmu. Sapa sing wani gorono la ilaha illallah ben kafir tapi. Mana ki wiridan ra paham la wiridan la ilaha ping 10.000. Mana ketemu malaikat ki mesti ke wani gorono kalimat iki. Ben kafir. Cara pelaksana sadali. Faktor Gus. Rawan tak ijazahi ya. Jadi kowe wis mlebu ayat apa? Mayoritas. Paminhum zalimul nafsi. Jadi kaya apa kita ditunggoni Quran. Lan iki sing seneng Quran iku digawa untean ya apik. Digawa wong sing tertib-tertib kok teruntek. Salate bener, zakate. Digawa wong ora tertib kok kan gak tertib. Lah pas wong apik istighfar nangis. Robabon lali. Kok nangis meneh. Lha iku wa akharuna atarafu bidunubi wala amalan shalihah. Ya dibahas dakwahe tenanan, gak disangoni gremeng. Iku yo amalan sholihan dakwahe wa akhara sayyi'a. Gremeng. Tapi yo agama iki mlakune ngono. Iku ning Quran tetep disebut istofaina, wong pilihan. Kelakuan kaya kowe iku disebut istofaina. Piye-piye ditunggoni Quran. Iku jenenge faminhum zalimul linafsi. Eleng-eleng mulane wis kudu bangga ngaji Quran bangga. Piye gitu ditunggoni Quran. Ya napa ditunggoni napa? Quran. Sale kowe fasik, dia anak fasik, dia putu fasik. Iki ditunggoni Quran. Ngene iku dosa paling gedhe iku kunut min rahmatillah. Innahu la ya'sumir rahillah ilal qom. Dadi paling gak kowe wis kaya apa salahku anak putuku, dosa paling gedhe putus asa. Akhirnya tetap nekat rojak, isin-isin sidik tetap nekat rojak. Akhirnya rojake bujaga-bujaga Islam rojake macam-macam. Gusti, sak gede-gede itu dosaku, cek gede ampunane. Kowe gak tau muni-muni kok macam kabeh ditunggoni lataknatu iso ke pas putus asa ditunggoni tongkate Nabi Musa. Terus mbok wambungi mbok. Masa Nabi Musa delok iki ora tersinggung. Pancen wis pancen kula kan ngelem Nabi ketua.
Kata Nabi Muhammad Sayyidul Awwalin. Ben kowe roh kena apa mukjizat Quran kok sak ndhuure tongkate Nabi Musa. Nek rayi-rayi dukun jaduk kan seneng tongkat. Sangane seru, napa? Ora ngono, dol-dol tekem ora ngono cara berpikir. Quran itu nunggoni kowe kapan saja di mana saja. Misale ki rabi, pegat. Harmonis maca wa min ayatihi sampai mawaddatau. Nak pegatan ayate luwih apik. Wa iya tafarraqa yuhillahu kullam min sa'ati. Kena saling pegatan yuhni mongko maringi semugi sapa Allah kullam min sa'ati. Apa zaman kowe rabi rezekimu kok sing lanang kan ya ndak juga. Wong kiremu ya ora karuan. Wa iso wae sing wedok untuk bojo luwih apik, sing lanang untuk bojo luwih apik. Lha apa dikai motivasi? Wa iya tafarraqa yuhillahu kullam min sa'ati. Ayat harmonis yo ono, ayat pegatan. Yo ditunggoni kabeh Quran. Tapi rasa pegatan. Gak iki cerita. Proses. Lho keliru wong sing kampanye mawaddah rahmah iku keliru. Quran ku fair, kemungkinane nikah ya mau loro arah terus ya. Pas atolaku marratan fa imsakum bima'ruf au tasrikum biasa cara Quran dibakas. Jong kena nikah kemungkinane loro terus ya sing apik, tak pegatan ya sing apik. Ditunggoni. Lho nyatane kan ya kowe di bojo mangkel tenan. Karena tiap sholat muni wa a'udzubika min hadzal zauji. Min syarri ma khalaq. Setiap maca min syarri ma khalaq bayangane kowe mangkel gak kira-kira. Lah bar iki. Tiap maca min syarri ma khalaq wis muncul rayu. Lho krungu ngono ya tok. Laran-laran. Kuwi aja sok-sokan disenengi bojomu ora wis iso wae bojomu pas maca min syarri ma khalaq. Barang to. Tapi misalnya apapun yang terjadi, tetap aja pegatan dan Allah ora fasilitasi sing harmonis tok ngono. Sing pegatan lah difasilitasi yuhnillahu kullam min sa'ati. Iso wae tetep dicukupi pangeran. Wis ngono pangeran. Kowe ngaji untuk ilmu, ya ono hadis man salah katorikon yaltamisu fi sahalallahu la utarikon. Malah hadis iku aku gak mlebu. Mergo sing sik golek-golek. Ya aku wis entuk. Dadi hadis yo ngalano kiai hadis. Hadal hadis di mantola balik. Laliman wajadahu. Iki hadis kanggo sing sik golek. Ora kanggo sing wis entuk. Tapi kok sing mulang yo hadis. Wa inna mu'alliman nasi al khaira la yastaghfiru lahu man fis samawati wa man sing mulang. Ora kowe ora. Ono sebagian riwayat wa innal alim la yastaghfiru lahu ora ono wa innal jahil. Lah ya sing alim untuk fasilitas hadis wa innal alim la yastaghfiru lahu man fis samawati wa man fil ardi hatta al khitan fil fakhar. Sing ijek golek ya ono hadise man salaka kaya apa Islam. Kuwabe ditunggoni Quran. Nanti kalau tiap maca berita ahalla ummatahu fi khirzi millatihi mesti eling pertama umat iki ditunggoni Quran. Lha wis fasik wis genduk kok dinteni tobaté. Lha wis kafir lho kafir. Iku mbek Allah diumumno. Qul lil ladzina kafaru iyantahu yufarru ma atas. Kaya apa apike Islam? Kafir. Pemenang mau kiai pedutan. Kiai pedutan iso wae dadi mantune kiai tukang masjid. Pegatan kan terus pedutan ra dadi kiai. Sing dadine kiai ku perkara dadi mantune. Jenenge kiai pedutan. Bar mulai, lho kula gak ada kanca kathah. Lho kowe sik ikran kiai, kula pegatan. Hubungane apa? Riyen kula dadi kiai, mertua kula niku kiai. Kali pegatan nggih tuntas. Lho derajat pas-pasan kan. Nah kaya kula ora ngefek. Lan cara Mbah Mun riyen nak guyon Mbah Mun. Kiai ono loro, ono kiai NU, ono kiai sing ning NU. Nah kiai sing ning NU jabat NU ora tetep kiai. Nah kiai NU nak gak jabat ning NU ya ora diundang kiai. Ketika kula nu kiai yang di NU. Nah kowe iku kiai NU. Sekali gak duwe struktural ya Ora dadi. Jadi, ya guyon tapi masuk akal. Ya jadi kudu seneng ya kabeh ditunggoni napa Al-Qur'an. Lan kula suwun jenengan sampe mati terus aneh-aneh maca kulhu. Pokoke sing aman-aman.
Ning atimu wani iki nyalano kul. Ben kafir. Lu dawuh Abdul Hasan Abu Asy'ari. Wong kon muni kulillah sumadarkum fi khawfihim. Wis wae fatur yasdadu husnan wa wamnis. Quran mbok gawa ngalor ngidul cek muntazim cek ora muntazim itu tetap kualitasnya bagus. Ya eling-eling mulane sing seneng dadi umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mergo ditunggoni Quran. Tapi syaratnya wau nek sing wis wani nggawa Quran kudu gawe zuhurana lil kira lailan ala. Terus kula wis gawe pondok ben wong iso ngaji Quran, mulang jalalain. Kowe isa mulang primbon ya mulang. Ilang musala mulang kulhu ya kulhu. Tapi gawe maklumat nek kowe iku sarana untuk berbuat baik. Gawe alam, gawe apa? Alam itu gawe simbol, gawe teng. Kang terus nanti pokoke tak khatam nobak ayat Quran. Nganggo harokat sing umum ya. Mergo kitabku iku aku maca ping 3 iku bener kabeh. Gak gondang to. Aku maca 3, harokate beda-beda iku bener kabeh. Wae kan harokate mesti fama tatawala amalul madihi ila ya. Nggih. Nah iku berarti iku mainstream. Ana harokat ngene fama tatawulu amali al madiha ila. Ana harokat fama tatawulu amalil madihi ila. Dadi mane iku istifham. Tak manani sing aneh sik ben sawane pinter. Yo. Pinter, Guys. Fama mongko te apa iku tatawul amadil madi. Dadi dawane angen-angene sing dilem. Maksudnya ngene. Apa sih yang enggak bisa dijangkau ketika seseorang mencintai engkau ya Rasulullah? Apa yang bisa dianggap panjang? Maksudnya kabeh ku sepele kangge jenengan abadi nuruti hajat kula. Jadi saking topik kanjeng Nabi itu misalnya kowe dosa akeh, di depan syafaat Nabi itu apa sih nilai dosa saya di depan hak syafaat engkau yang tidak terbatas. Mbok angen-angen kula muluk-muluk tatawulu angon kula muluk-muluk, toh tetap saja napa terrecovery oleh derajate jenengan. Ya kowe hubungan mbek pangeran napa sih Gusti artine dosa kula cek kalah mbek rahmane jenengan maghfirah jenengan. Iku nak diwaca manapa istighfar. Nak diwaca manafi ya fama tatawala amalul madi. Angen-angen yang pangeran, paham ya? Itu tidak ada batasannya, karena tetap kesampaian, karena rahmati Allah tidak ada batasannya. Ayo milih nabi apa istighfar? Nabi. Istighfar. Yo kadung nabi apa ya? Nabi. Kadung nabi. Tapi lafaz itu tak buktikan nak teoriku bener. Kena maca ayat kursi, manggal ladzi rahman istifhamun bimaknan nabi. Ya iya kan? Nggih. Ma istifham di mana nafi? Berarti kan padha kan? Nggih, Sar. Mangdal tadi ya istifhamun di mana nafi? Sama nane sing umum ae kok malah do inti. Ya nak pinter-pinter tenan ora apa-apa nampu gaya tok ora iso terusno. Dites. Dites dari itu. Pama tatawala mongko ora dianggap dawa, ora dianggap berlebihan. Tak manani lafaz be tak manani murad. Pama tatawala mongko ora dianggap berlebihan apa amalul mati. Ngaji nganti sibuk kuat ta? Ya. Oh kena go beda 100 tahun ya. Yo kena go mergawe setahun. Ngaji sibuk. Apa nih? Lah iku tabu. Apa wah mati. lagi itu rezeki sereng bino PKM. Fama tatawala mongko ora dianggap dawa, maknane ora dianggap berlebih. Apa amalul mati, apa angen-angen ning nabi sing dipuji, itu Quran sing dipuji. Wis pokoke muji Quran ya muji nabi ya muji Quran. Karena iku sak paket. Ila maring perkara fi kang ing dalem min karamil akhlak saking mulyane utawa lomane budi kertine nabi wasyamilan karakter nabi. Kita gaya analogi. Kowe njaluk dhuwit 10.000 ning wong medhit itu besar apa enggak? Besar kan karena sing mbok jaluki wong medhit. Saiki nabi itu uangnya banyak dan lomo. Kowe njaluk 1 miliar saja sedikit. Mergo jumlah yang dipunyai ya besar, lomane ya besar. Mane wong desa ono sing masuk Islam gara-gara njaluk nabi wedhus. Nah kene dikai 10 tarung 10. Dikai aqtama binal jabal. Wah, nek misale gunung cilik wis paling parek ku jenenge binal jabalan sak parek-parek iki kan 500 meter. Lha iku dikai nabi 1.000. Yo ribuan.
Mulane dekne pertama mulai aslimu fa inna Muhammad dan atoni atau aman la yakhafu. Do Islam Muhammad itu nabi tenan. Mosok kei wong kok. Mabel jabal. Mabel jabal. Sayyid Abbas pamane Nabi tau dikek emas Nabi. Senengan cerita Nabi ku melarat kok bayangno kok kowe, paham. Kowe ora tau cerita juga kan. Kan seneng cerita melarat itu kowe. Kok madak-madak nawake ngono. Mulane Sayyid Zabidi sing aran Ithaf. Wong sing darani Nabi fakir, mak mencerita wasadda min sawabin Nabi apa ganjel weteng. Iku kudu tobat. Piye-piye ayate iku alam yajid yatiman fa'awa wajadaka ailan fa'awa. Wong fa'ana kok jamin ailan ae. Iku dhisik, cerita ngono iku dhisik. Ailan fa'ana huwa. Ora ailan terus tetep niku gak. Maksudnya cara saya Zabidi, mbok yo sing fikir-fikir tobat. Nabi ku ailan tapi iso ngakhiri mergo fa'ana. Fa ba'da akhna wa ya laisa ailan. Berarti kena maca ayat kan alam yajid ka yatim wa wajadaka ila waqa. Saiki Kanjeng Nabi. Wong cerita Mbah Mun dhisik Mbah Mun mondok ora dikirimi ngene-ngene iku dhisik. Diterusno. Yo dadi ana ayate fa'alna. Dadi nak wong anut Nabi fakire tok ya ora anut tenan. Go Nabi iso ngakhiri. Lho mboten ayate kan ono. Ayo sing fikir-fikir kudu tobat. Carane tobat ya mengakhiri. Mergo ayate. Lan anggonanku malah ekstrem meneh. Fa iku tertib betisol. Dadi aja suwi-suwi carane. Fa ambek sumai suwi ndi? Suma. Berarti fa'agna itu cepet tak? Cepat. Enggak pakai lama. Ya saya Fatihah Mikail. Nah, ini ayat ini maknanya ngene naguman iki. Orang yang berlebihan, punya khayal, punya angan-angan untuk engkau kasih banyak. Apa sih arti angan-angan itu di depan engkau yang begitu mulia, yang begitu dermawan? Ini ilama fi min karomil akhlaqi wasfiyah. Dan bar macam bertah bengak-bengok ben ono rubai sithik. Sawangane nglamun menjiwai. Sawangane paham sithik-sithik kan keren to? Nggih. Terus wong tuwa ora umur kamu. Wah ya nafi ya ben sesuai harokat sing umum ya. Harokat ketiga ngene. Fama tato wala amali apakah ya mutakallim al-madhiha. Mergo nak mbok waca amalul madhi yen yo bingung no angen-angene wong sing dipuji. Padahal maksudnya iku posisi Nabi iku yang dipuji. Sing angen-angen kan kowe. Nggih. Ya asli kepinteran ora usah kok ngono. Perweten apa gerweten kok. Ya saiki ngene wae amalul madhi idhofae maring maf'ul bih. Mergo amalul madhi angen-angen ning Nabi sing madhi. Mergo sekali idhofa ning fa'il kacau amalul madhi angen-angene Nabi sing muji. Kacau. Mane rasa pinter-pinter mari roh kacone lha. Dadi ana naskah iku fama tatawala amali al-madhiha. Jadi ora dianggap panjang angen-angen. Maksudnya ya Rasulullah angen-angen saya yang luar biasa panjang dan banyak itu tidak ada artinya di depan engkau yang al-madhi, yang terpuji karena sifat karomil akhlak wasiyah. Karena engkau begitu mulia, begitu dermawan, begitu baik. Lane riyen wong njaluk Nabi ya berlebihan kabeh ke Mansur. Ana cah dalem mau kerja pirang dina. Kowe njaluk apa? Suwane wektu 3 dina ya Rasulullah. Mangsane Nabi ya njaluk dhuwit 10.000 ke 1 juta kan sithik. As'aluka murafaqataka fil jannah. Kula kepengin kancane jenengan teng swarga. Lu padahal Nabi kan swargane kelas. Ya ben Nabi ya fa'inni ala nafsika bi kasratis sujud. Ya sik kancaku ning swarga tapi sering-sering sujud. Dadi ora ana sing dianggep tatawul. Ana wong desa bar mangkel Kanjeng Nabi. Nabi khutbah dijeda, diselah. Mangkelno kan cara wong. Meskipun Nabi ra mangkel, tapi lagi itu kan mangkelno. Lho ngono iku bareng mangkelno ya Nabi ngendikan almar'u ma'aman ahabba. Dituruti. Kowe ta ambek wong sing bar mangkel kowe. Gak nyantet ya sape. Iya, tekan hizib sing dongane wali-wali nggo ngisi pancamu. Untung ora mandi no. Ayo milah, jadi sebenarnya harokat itu 3 ya. Sing umum fama tatawala amalul madhila, sing rapati umum
Fama tatawuli amalil mati sing tambah umum amali al mati. Pokoknya artinya ngono. Di depan engkau yang luar biasa ini tidak ada yang dianggap besar. Sesuai nal kabair fil hufrani apa? Paham ya? Untuk pirang teman. Nanti subuh ya. Ben untuk sang wakil. Wah yang kena gue pidato. Setahun. Sak pidato 500 tahun untuk piro? Sakit. Ayatu haqqan minar rahmani muhdatsatun. Dados sing aran Burdani kula nate maos biografine. Piyambake niku setelah menjadi penyair top, penyair bayaran. Ya penyair napa? Bayaran. Iku nak gawe syair jan luar biasa. Tapi sing dilem ya duwe raja. Mungkin sing dilem ya wong wedok. Pokoke hal-hal seperti itu. Akhirnya kecakapane ngelem iku potensi dadi anu siksa. Karena terus bareng dekne loro valid, Faris mati separuh. Ngaji, di antara ngaji ini Wabi Abdul Abbas Al-Mursi versi kitab sing kula waca. Mbok nek kitabnya sing beda ya. Ora roh. Iso wae di kitab tandingan. Kayak Pilpres gitu ana jago tandingan. Ngaji walhasil terus dekne mulai berpikir kecakapannya untuk bikin syair itu untuk Rasulullah. Makanya dekne ngendikan wa muntu alzamtu afkari madhahabu wajadtuhu li kholasi khairamul tazim. Ketika otakku, afkari itu otakku, kemampuan otakku tak haruskan atau tak pakai madha ikhawanya gue ngelem Kanjeng. Terus wajadtuhu li kholasi khairamul tazim. Saya menemukan jalan keluar yang terbaik. Itu terus mimpi ketemu Rasulullah, diusap terus mari. Lalu di ekspresikno ning bed wa mundu alzamtu afkari madhahabu. Mulane sakjane yo bener amali maksudnya kamu balik. Lagi ora tau mikir kono. Alhamdulillah kali ya cerita. Iki cerita ae ora usah sok-sokan pinter. Ya. Dadi wa mundu alzamtu afkari mada. Wajadtuhu li khalasi khairul tasih. Wa akhire nak ngelem Kanjeng Nabi ku jarang wong iso ngelem Nabi kok berita iku jarang. Iku mbayangno Nabi ku mutiara, wis mutiara. Nabi gayane dakwah tertib yo apik. Misalnya dakwah ra tertib yo apik. Masyhur kan Nabi itu ana sahabat njaluk dikai, kedua dikai, ketiga diseneni. Mergo jenis sahabat thalibul ilmi ora pantes tomak. Ketiga diseneni. Mergo iki jenis thalibul ilmi ora pantes tomak ora pantes. Sampai Nabi ngendikan wong sering njaluk gak barokah ngene. Tidak duwe dikai terus. Ya itu kan berarti polanya sendiri nyuwun sewu kadang ya ndak tertib. Tapi ra tertibe wong saleh yo tetep apik. Wong ra tertibe wong saleh. Misalnya wong soleh marung, sedunia sementing nikmati rahmati Allah. Marungnya ya apik. Ketaladzud bini amillah. Pas waroi, hati-hati mangan. Waroi ini yo apik. Wis jenis kadung bener, napa? Bener. Tugale kok ngene lho, ana wong soleh ngomong ngene. Gus Afif misalnya khutbah. Gus, haram ana khutbah itu. Tapi nek aku wong soleh, nasihat itu bener. Mergo rai-rai wong sing tunggang kok ana khutbah golek salah khotib. Jadi bang rungokno ora istiad, orang golek nasihat tapi golek salah khotib mendingan diharamno. Kulo nanti lho Mas. Jumat jam 4 ditamu. Gus, hukume khutbah ra maca selawat piye? Wong wis semangat, Mas. Semangat hasud maksudnya. Hukume aku ngerti, aku kan ya aku piye nggo Quran lah ya tetep duwe muka sapa ora kowe. Hukume kowe roh tenan Gus nek gak maca selawat. Hukume ke kasut tapi bener. Tak omong ngene, aku iku wong saleh, umume wong saleh nek khutbah kuwi eling pangeran. Dadi khatib khutbah, wong saleh mlebu masjid eling pangeran. Ora eling khatib. Nek cano omongan dhewe wis jelas. Sing kerja turu. Sing kasut ruwana. Nah kecuali gue pertama aja apik Mas takut. Gue apa tim penyeleksi mboten. Nah tim penyeleksi oleh Mas. Kan kayak audisi yo. Ya diwajuri kan oleh kan. Tak takut. Lah sampean ngono iku sering sekolah tiap sekolah niku resah. Kata khutbah sing ora sesuai.
Dadi wong saleh ora koyo kowe batin. Gak kowe. Misale salime Mbah Hamid Pasuruan, Mbah Mun, kira-kira nak khutbah sakroku kan yo Jumatan nang ndi-ndi nak pas tindak. Wis meneng ae, wis istighfar. Malah kadang metu ngene tok. Apik ngene sono masjid dhisik ora ono. Sarapku lho, aku kan sering nderekno Mbah Mun. Nang masjid desa-desa lagi berjumatan. Alhamdulillah ngene sono masjid. Ngono ta. Lha iki kok roh sing ditinggal. Selawat teman. Pertama tak kok Gus hukume khotbah ra maca salat piye? Pertama tempat apa tak jawab. Tapi pertanyaan itu kan karuan, Mas. Hukume kowe hasud tau. Muarem lah jawabane. Ono sing kober ngono nek ra semangat ora tak. Semangat hasud iki. Iso sak wong khotbah wis dredeg. Wis dredeg ra digaji. Kowe dimaklumi wae lho. Surat gaji. Surat gaji. Kasih sithik. Sithik. Enggak cukuman ngrungokno khotbah. Lah kaya misale ana wong saleh, iki cerita wong saleh. Ngandani Gus Safi ngono, haram ngrungokno. Iku ora kok maksude ngono, timbang kowe mau golek salah. Salah. Ngono lho maksud. Dadi wong saleh iku omong sak omong. Bener. Sawangane keliru lah iku Bener. wong saleh lho ya maksud iki cerita wong saleh. Ya mergo motivasine. Mau ndak mau, saiki ngomong wong ngrungokno khotbah iku yo resiko. Ya perkara ini jebule tak tabu khotiatil khotib. Di rumah, yo yaki-yaki ngono. Teman-teman atau Bandung. Iya. Masalah di khutbah. Lah sing khotib padha dene nak mangkel tanggane lho. Wah, khotib mangkel tanggane wis rusak tenan wis. Yo omongno Mas. Aja jamaah. Saiki kathah tiyang semua. Piye khutbah kok diwajang dendam. Mane Said Hasan takoki wong apik sapa? Muta'amin mutaghafil. Wis micek sithik-sithik gitu. Iya wis muta'amin apa? Nggih, muta'amin. Muta'amin ku micek, mutaghafil ku gobolan. Gobolan. Wong apik zaman akhir wae muta'amin. Mutaghafil. Ya kula nak khutbah ya ora tau ngrungokno. Mergo ribet tak rungokno, kadang macane Quran ra pas. Kadang kualitas khutbah ra mesti. Leng khutbah ngapi wong saleh kok eling makhluk. Ya eling pangeran menisa. Jadi aku nak eling ngene pangeran. Misale ora salah niku gaweane jenengan. Khairi wa syarri bilang. Lah iku cerita wong apik. Dadi wong apik iku bener terus. Misalnya wong saleh ngandani kuwe. Cung. Sing tenanan ki seneng wong wedok. Sementing aja zina. Kan sawangane janggal. Ternyata wong saleh ngerti utekem wis utek warit. Mulai janggal Nabi saleh sayange bojone. Akeh. Dadi bangke janggal mbek Nabi mendingan ke kecoba seneng babon akeh ra kesampe. Ben kuapok apa? Lah iya ben gak ngurbano Nabi iku ora janggal mbek Nabi. Wong saleh sing wis pada titik tertentu kan. Kiai iku saleh sayang wayo, kiai iku saleh. Susu janggal mbek Nabi. Kok Nabi iku bojone ra sida. Lah wong saleh sing muka safar ora ingin iki, utek-utek elek. Kok kecoba buah, bon gak iso mari. Sementing ora zina lho maksudnya. Akhire kuwapok tenan. Akhire bareng pertama tobaté bener Nabi, pancen wong lanang ku gak iso sitok. Tobaté ngomong ngono. Yes ngomong ngono lah penting saiki. Tobat. Karena kita sebagai wong alim, ku yo kepengin wong tetep paham bahwa hubbiba ilayya min dunyakum atibuan. Nek nganti kesuwen ra ono sing memahami iku, hadis iku dianggap piye mosok Nabi kok memaklumatkan wa hubbiba ilayya min dunyakum atibuan. Kowe ora ora rasane dadi wong alim, kowe kan gak roh paradoke dadi wong alim. Dengan kalau saya naik dewi itu amdan buatan sahwan. Kalau sering dia tuamu khusuk sekolah ambek dunia tak tinggal loh. Mati saya yo. Udah meninggal cek urip. Ya mergo mana? Ada semangat mau ngadili orang lain. Kalau dunia wis bobrok, kepengen tak tinggal itu ujungnya ketika mengatakan dunia wis bobrok, fakaifa bil masajid, wa kaifa bimawadi sholat, wa kaifa bima'ahid Al-Qur'an ya kan tempat soleh di dunia juga masih banyak. Tempat belum ra gelem ngakoni apike wong liya. Utek ngene iki
Astagfirullah kudu istighfar lil mukminin kurbane kabeh. Malah nak pangeran layu duru seon kira usah tobat pangeran ra apa-apa. Pangeran layu duru apa? Seon. Kalau nanti Mas Ketua, saya itu masih ragu apa betul kaifiah salat seperti ini dari Rasulullah karena datanya sudah ada tadi. Beneran pangeran Abu Tho salat tem. Lah ngene ku mbok jawab ruwet-ruwet iki. Tekan iki. Beneran pangeran Abu Tho salat. Akhirnya, nah kenapa nyuruh sholat? Gak pangeran gak, aku kowe ora nganggon sholat. Ben. Pangeran Abu Tho apa? Ini bang sholat mu dibalik lho ngene. Lah mulane Quran tuh lagi balik ning Quran. Iku hebate Quran. Quran yo gawe kalimat-kalimat tahdid ikmalu ma syi'tum. Sekar. Kul aminu bihi. Quran mesti ngongkon iman, tapi nek kaku ati cara Jawa iman karepem ora. Rai-rai ini gitu saya itu gak percaya kalau teori sholat itu otentik karena tahunya sudah lama kan lawan ada gini-gini beneran nak kira sholat pangeran Abu Tho sholat. Dia ini sudah ketemu beberapa kiai, rata-rata kiai ini udah nyesal, malah susah ketemu apa ampun. Beneran pangeran Abu Tho sholat. Lagu baru kayak Quran, aku song ini baru kayak Quran. Karena Quran itu tidak hanya pakai sighatul amri, wasighatul irsyad, wasighatul mau'idah, tapi ada sighatul tahdid. Mana ngaji Quran sing khatam. Minimal kaya. Nah contoh rada mokal minimal kaya. Minimal. Jadi aku saiki roh kenapa ada ayat tahdid. Wis nggo jagani wong ngene iki. Lho kok mosok iman kok kul aminu bihi. Allah tuh iman karepem, ora iman karepem. Supaya wong rokok, yo isbiru. Salat terus pun rokok, kowe kesel-kesel karepmu sabar. Jadi tangan-tangan itu penting ya Mas ayat ayat. Aku dhisik ku ambek ayat tahdid itu gunane opo? Bareng ketemu bulet-bulet. Lah ngene wong bisa kok otentik sanate mutasil sok ngomong sikoh rai-rai suudan ini kan ya angel daganane. Aku ini beneran pangeran Abu Tho sholat. Zaman pangeran rongono kuwe pangeran wis dadi pangeran. Gak penting wujud tem ora penting. Mikir deh. Kok gini Gus? Akhirnya sesuai apa mami? Kapan-kapan tak sholat lagi. Ora sholat karepmu. Lah iku pentingnya ayatut tahdid apa? Ayatut tahdid. Ayatut tahdid. Lho Quran nak ngendikan pancen di bab tahdid itu memang ekstrim. Jadi bayangno misale wa may yusyrik billah fa ka'annama kharra minas sama fatahtahu tayru aw tahwi rihu fi makanin. Ane wong ngaji kok. Di Quran yo nunggoni wong saleh kaya kowe. Yo nunggoni wong ngadepi wong khawarij. Yo nunggoni wong macam-macam. Kabeh kita disangoni napa? Disangoni. Termasuk disangoni ayat tahdid ben wong ora pumo luhur ning ibadah. Wong sok-sokan ra buta Islam iki Quran yo ora buta. Kaya apa Quran ngendikan masalah ayate piyambak wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi iku ngandani wong apik. Cung tak kandhani Quran ketika turun yo nggo hak. Proses turune ya dengan hak. Natijae yo hak. Iku jenenge wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal. Wis ngendikan api-apian iku kanggo wong apik. Tapi guri-guri kok. Tapi wa semoro kul aminu bihi. Allah tuh wis beda mukhatab wis ganti wong. Wis ganti apa? Wong. Iki agak tau maca Quran kaya aku, ya ora roh rasane. Jadi nak pas api-apian itu diterang api-apian. Jauh gunane ndok ku pangan, terus kowe bergizi. Tapi ora ketemu kowe raimu. Nggo ra apa? Nggo ra apa. Antem lho. Lah aku roh Quran ngono tenan, pancen aku iku seneng ya ngaji Quran, jadi seneng tenan. Allah ora api-api. Tapi Allah tahu disifati Allah piyambak. Ya, Allah tahu disifati Allah piyambak. Jadi orang wong kafir mangkel. Wong saking mangkel takok Nabi, "Mat, lha sing mbok sembah sapa?" Walakin a'budu wa kowe roh Allah sapa? Alladzi yatawaffakum. Kowe roh Allah sapa? Sing sampean mati. Gak tahu mikir ngono to? Oh, mesti ora tahu.
Aku yakin wis. Amatir ini kan yakin. Ora kelas itu. Pemene wong semakane baru. Hasilnya bodoh. Mergo yo mau Quran iku ora kanggo wong sing taslim tok, kanggo wong sing atine apik tok, kanggo wong macem. Mulane ono ayatut tahdid, ono. Ayatut tahdid iku ya cara sapa? Mlulu ya. Metin. Oh, ora ada tahdid ancaman. Tauhid. Tahdid itu ngongkot tidak dilakoni salah itu. Ngelulu ya? Sama muni-muni. Biasa keliru aja, gak apa-apa. Ya, misalnya keliru aja. Atadid bizina, ngancam bizina. Ora tahdid gak ngono. Tarhib itu. Tahdid juga. Al aminu bihi aula tubidu. Ikmalu ma syi'tum jenenge. Apa ya? Itu. Rodok bener nglulu-nglulu. Ngongkote nek dilakoni iku. Kok ini lho Mas, misalnya sampean pas beli, mecah kacane jendelane ibu mbokmu. Terus dari mbok wis pecah kabeh. Terus sama sampe pecah kabeh tenan lho. Apa jenenge? Nglulu. Kayak wong muangkel anake mergo mecahno gelas itu. Wis pecah kabeh. Apa jenenge? Oh bocah koyo orang Jawa. Wes usah boleh kamu sebenarnya. Terus ya. Nanti jam berapa, Papat? Siap. Iya, gue kulaan. Ayatu haqqin utawi Quran iku ayat sing hak minar rahmani saking Allah sing rahman. Sifate ayat iso diarani muhdasatun ya iso berstatus muhdasah. Piye diperbarui sesuai asbabun nuzul. Mane kadang istilah napa mayatihim min zikrim mir rabbihim muhdas. Mergo piye-piye nak ndelok asbabun nuzul ora kaya-kaya Quran iku muhdas. Mergo turune sesuai kejadian. Dalam konteks itu loh, apa? Terus disusuli meneh qadimatun tapi yo qadim. Iku nunjukno nek sing ngarang ngalim. Malah nek kula wau ngomong, Imam Burda iki ape ngarang Madah iku ngaji suwi. Terakhir dekne ngaji be ahli tarikh. Kodeknya nyon sewu mau di kecakapan bikin syair, tapi materinya tidak punya. Jadi kamane cara beliau cek sugeng, wes aku baca no kitab Sirah Nabawiyah. Terus dia ngerubah redaksi itu jadi syair. Lalu dia ni rona Quran tu min khaisu innahu kadza disebut muhdas. Tapi min khaisu kalamu ya. Oke. Mulane ketika ni muhdasatun qadimah. Dia cakap melek. Jare muhdasat, jare qadimah. Wis jelas. Kowe tangkem monton. Dong ya. Kayak santri lho, yo pinter wong zaman akhir kok mondok. Tapi aja kon maca kitab. Undangan. Yen koyo ngene lho. Dong ya. Sifatul mausufiyah iku sifate Allah sing disifati bil kidami lan kita. Ya mesti wae saudarane qadimah, piye-piye Qur'anu kalamu. Wah Allah qadim. Ana nek burda. Lam taktarin ora bebarengan apa ayatul rahman bi zamanin kelan zaman. Quran itu wis ana mulai dhisik azali. Tapi ewa semono wa ya ayatul rahman, maksudnya ayatul rahman teng mriki Quran. Jadi burda membahasakan Quran itu apa? Ayatul rahman. Wa ya halu ayatul rahman tukhbiru maringi kabar apa ayatul rahman ing kita anil ma'at sangi sunggen ketangi ku piye wa an adin lan sangi cerita kaum Ad wa Iramin lan saking kaum Ira. Jadi maksudnya ketara nak Quran iku digawe zat sing ngendhalekno donya. Wong urung terjadi wis diceritakno. Jadi Allah kan pirsa sampeyan nasibe Firaun ngene, nasibe kaum Ad ngene diceritakno zaman dhisik. Bareng dingendikakno kejadian ya persis seperti yang diceritakan. Ketok nak dawuhe Allah, dawuhe zat sing ngatur alam. Nak kowe kan gak bayangno sugih jebule melarat. Kok kowe ora pengendali. Bayangno bojomu seneng jebule muang. Diwacana min syarri ma. Jadi berdayu nang dalam Quran. Ketok nak Quran iku kalamu. Wong urung terjadi kok dibahas. Terus kejadiane persis. Nu kan kuatah sing neliti Quran. Misalnya sing paling masyhur gitu. Idza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aitan nas yadkhuluna. Iku kan zaman iku urung pati yadkhuluna fi dinillahi. Tapi Nabi istitab besyir.
Muhammad saiki wong masuk Islam tuh fardan, menjerit sitok. Nanti ada saatnya iku kowe menangi ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Tenan bakal Fatih Mekah iku wong mlebu Islam qabilatan, jilan, jamaatan. Langsung. Jadi ketok sing ngendikan sing ngendhalekno iki. Napa sing ngendikan niku? Sing ngendhalekno. Bojo yo ngono, apa nak cerita bojo, iku harmonise mok pisan. Terusane wis mesti ora. Mergo wa'ashiruhunna bil ma'ruf. Terusane fa ing karihum. Cung nak ndek bojo kancani sing apik. Tapi fa ing karihum. Tapi nak kowe ora seneng, wong bar apik kok bakas. Ora seneng. Dadi bojomu apiki. Nanti kuat pirang jam. Jam. Trauma. Ya sak yo nyata tenan. Jadi berbakas ma'ruf terusane ingkari itu. Tapi ya Quran yang ngomong wedok. Fa'asa antakrahu syai'a wa ja'ala fi khairan. Rata-rata wong kan ra seneng di bojo judes. Saiki misale ki di bojo ayu ramah, ngrono wong lanang diramah, ya milih ndi. Mangkel wong. Milih judes. Lho kek nganti bojo meramah apa-apa kan bojo mergo elek kan. Saiki di bojo ayu ramah. Jantungan gak? Jantungan. Ketemu wong lanang, misalnya ketemu tuh, monggo pinara. Sing ditawani wong rai soleh pas-pasan. Model senyum ya. Lah iya iku fa'asa antakrahu syai'a wa ja'alallahu fi khairan katsira. Ada sifat perempuan yang kamu enggak suka, tapi di situ banyak kebaikan. Nah cara bangun gue di bojo kok nak fakir jong gue. Saya bangun kudu bojo ruwe. Yen apen suka kudu di bojo. Dari santri gue guri-guri, cepet mati, Bang. Ya tadi kita cerita, jadi Quran nunggoni kita kabeh. Ya lagi harmonis ya ana ayate mawaddatu warahmah. Pegatan ya wa iya tafarraqa yuhillahu kullam min sa'at. Jadi apapun kondisi kita ditunggoni Quran. Apa ditunggoni Quran? Damat langgeng apa mukjizatul Quran to ayatul Rahman ladena mungguh kita. Fa faqat mongko ngungguli apa mukjizatul Quran kula mukjizatin ing sakabehane mukjizat. Minan nabiyina saking pira-pira nabi mergo izjaat krana wis teka apa kulo mukjizatul anbiya atau mukjizatul anbiya tapi walam tajumilan ora langgeng apa mukjizatul anbiya. Ya wis kok tongkate Nabi Musa kan sakake mung digo delok. Sing dukun kepengin nyolong nak menawa terus di tongkat sakti. Paham ya? Sing suudon enggak yakin nek iku ruwet. Jadi terus misalnya ke diutang akeh, terus sampe ngeloni tongkat iki. Tapi nak Quran kan ki ditunggoni. Paling ndak kowe ditunggoni ayat ma asaba musibatin fil ardi wala fi anfusikum kabeh wis paling gak wis kiki ditulis nang tetap. Iki tetep dibur ya kabeh ku kodok. Kodok. Wis piye nek. Pakai sing alami. Kowe di utang wae tangga ora percaya kabeh. Tetep ditunggoni Quran. Yaiku wamal hayatud dunya illa mataul gak kira wene lara ning dunya akhir mati ra bayar tetep ditunggoni Quran. Pemene saiki hukum-hukum bang nak mati dagem lunas wis nggih kowe malah seneng gitu. Tapi tetep ditunggoni Mas. Lah misale ke ditinggali mujizat mok tongkat terus apa nggo apa katongkat aku tangku akeh tidak tunggoni Quran kira iso nyaur lah paribasane. Ijek ditunggoni sak donya ku sedih. Terus kowe nak soleh ijek iso harapan nyaur ning akhirat. Kula bolak-balik cerita, nak kowe soleh tenan, utang aku tak utangi saiki. Tak dongakno ora iso nyaur. Gosok mben ana wong mlebu swarga barokah ora iso nyaur utang. Masyhur kan ana wong soleh diutang. Lah ora iso nyaur. Hasil dituntut ning akhirat wis ana dhuwit kan, ora ana ATM, ora ana dhuwit. Walhasil si sing utangi mau ambek pangeran didudono swarga mewah. Saking mewahnya pertanyaan pertama li ayyi nabiyin itu untuk nabi siapa? Au li ayyi siddiqin untuk kelas siddiqah mana? Gak ilma yamliku samana. Yo sapa wae sing kelar tuku jare pangeran. Dawuhe pangeran. Sing kelar sinten swarga semewah itu. Kowe kuat. Lah carane pundi? Ebrokno iki kekasih. Nggih Gusti.
Gandengan terus mlebu swarga bareng. Artinya kowe nek diutang ra iso nyaur, iku jek iso mbok genjot kesalehan kamu. Genjot kesalehan kamu ben iso nyaur ning akhir. Maksudnya ku iki ana solusi, maksud lagi iki. Solusi. Iku jenenge apa damat latena fafaqat. Dadi kabeh ku jek ditunggoni mukjizat Al-Qur'an. Ora kaya mukjizat nabi-nabi dhisik ketika sudah datang walam tadumi tidak langgeng. Gini kalau wajah Fathul Bari, namun naduman itu sedih amalno. Cek berang naduman mas? Oh si kuto pinter tau. Ini kalau wajah bentuk baru kayak Fathul Bari ini sare buku. Pulau wajah tadi, ini kita pulau cetakan Darul Zikr halaman 8 juz doso. Nah, yang kita murah Gus Safi mas, kita apa mas? Mata bahasa. Kalau tuku Fathul Bari itu 2,7 juta, 2.700.000. Ini cek dia lorong. Ethaf itu regane 2 juta luwih. Iku aku duwe telu. Mustad Ahmad dari berbagai percetakan. Ngono ana wong di berbagai kitab pira? Mata bahasa. Pira regane? 2 juta. Ora 5.000. Gratis. Gratis. Nggih kula waca nggih niki carane ngelem ulama teng mukjizat Al-Qur'an iki dawuh Fathul Bari. Nggih. Anna mukjizatil anbiya niki sangka al-murad anna mukjizatil anbiya ing qaradat bingkira di aksorihim. Falam yusyahidha illa man hadaraha. Resiko mukjizat kayak tongkat yang tahu dasarnya kan ya yang hadir saat itu. Bahkan yang saat itu udah hadir ya enggak ngerti. Tapi nak Quran Rasulullah wis intaqala ila rafiqil a'la. Berapa orang yang sampai sekarang dipandu Al-Qur'an. Iya contoh paling gampang. Koyok kowe ditangga fasik, diponakan fasik, kepengin tobat, mesti pikiran pertama wong pengirane tawab. Pemene aku. Berapa orang yang ditoleransi anake nakal tanggane nakal karena semuanya sepakat kabeh wong Islam diilhami Allah wae tawab. Kabeh ngenteni. Anake nakal tanggane nakal sak kampung fasik kabeh. Kiyaine tetep pede. Pira wene nek wong ngersakno to. Dipandu harapan iki enggak ada konflik sosial. Nanti ono konflik sosial karena terus kowe ngafirno terus seakan-akan yang sudah buruk ndak akan baik. Kowe nanti dadi ekstremis bau tekem iki. Jajal misalnya cara berpikir Anda kayak Kanjeng Nabi, ketika wong kafir ijek kepen mateni Kanjeng Nabi. Ketika pe dihabisi malakul jibal piye dawuh Nabi? Ojo pateni, iso wae sampean to. Bapak orang tobat anake. Itu digerakkan oleh harapan. Berapa anak yang hafal Quran bapak orang salat? Bapak orang salat anak ETPG, Mas. Lala lancar. Maca Quran. Maca Quran lancar nganti apa? Wong ada khataman niku bapak nangis tak takok hitung Jogja. Kenapa zaman nangis? Lah maca Quran ra iso sana. Ya, itu coba kita tidak punya konflik sosial itu baru keharapan. Kowe ditonggo wae adzan hotel duang dut ngene. Kowe nganti sabar pira wene nek Allah molak-malik ati. Sing saleh ya padha. Salehku ngene iki pira wene katut babon. Sehingga terus padha jaga Mas. Sing sedang saleh wedi kepleset. Sing urung saleh nak menawa saleh. Barokah iku ono harmonis sosial. Kabeh ditugoni Quran mergo sing saleh kena khitab falatu zakku anfusakum ora oleh sok suci ning wong fasik kon limangkane arjuwa wal yaumil akhir selalu kita berharap. Dadi kabeh tatanan sebagi ini kabeh barokah Quran. Lah kowe kudu yakin ngene iki. Ora barokah tongkat. Dong ya. Iki dawuh Fathul Bari. Jadi mergo mukjizatul anbiya ing qaradat bingkiradi aksorihim falam yusyahidha illa man hadaraha. Wa mukjizatul Quran mustamiratun ila yaumil qiyamah. Terus dawuh dari sekian tahmilan niku wa hadza aqwal muhtamilat ini yang paling masalah. Wonten ulama sing agak ekstrem. Sing agak ekstrem rada kacau tapi aku seneng. Jadi dari cara ulama ngene. Wong Israel Bani Israel ku ghalabat alaihimul bilad. Wonge goblok-goblok. Sehingga mukjizat kudu fisik. Kaum saleh yo goblok-goblok, mukjizat kudu fisik, kudu ana unta metu kok watu gedhe.
Lah umat Nabi itu cerdas. Sehingga mukjizate ora perlu fisik, tapi otak-atik akal. Dia ana ulama sing muni-muni yo. Tak angen-angen yo ora bener iki. Tapi ngono kan terlalu sentimen. Memicu apa Mas? Konflik. Memicu konflik. Bisa muni ghalabat alimul bilada apa? Bilada itu trennya itu banget goblok. Dadi mukjizate butuh sing fisik. Tapi kan temenan aku. Kurbane akeh. Ya kurbane akeh. Nah, terus ana sing rada halus tapi ya sini sithik tapi jek halus. Ngene redaksine. Al makna anal mukjizati al madiyata kanat khisyatan tusyahadu bil absar. Kana qoti saleh wa asa Musa. Wa mukjizatul Quran tusyahadu bil basirah. Fayakunu mayattabi'u li ajliha aksar. Mukjizatnya Nabi dulu itu hanya bisa disaksikan oleh mata kepala. Sehingga ya hanya yang bisa menyaksikan yang roh. Tapi nak mukjizatul Quran tusyahadu bil basirah. Hati kita tahu kebenaran Quran. Lah kok ora roh piye Mas? Kula nak nyontokno bolak-balik ini. Misale ala ya alaman khalaqa, ikan rupane kuning. Terus tak dakok ning kitabku tak tutup. Sekarang saya kan enggak ngerti kalau di dalam ini ada kertas kuning. Kenapa saya tetap tahu ya? Karena saya menciptakan. Jadi kue itu sing nembok atau tukang sing gawe Monas. Pas kayak gawe Monas, ndelikno emas setengah kilo. Gue tak kok jero Monas. Bariku kowe mulai montong Mas. Tetep kowe roh. Neng Monas kedalaman sekian senti ku ono emas setengah kilo. Lho kok roh? Aku sing gawe. Quran itu sebegitu hebat bikin filosofi tahu. Ala ya'lamu man khalaqa. Wong sing gawe kok gak. Kayak apa indahnya kalimat itu. Ora kok ala ya'lamu man ya'lam tapi ala ya'lamu man khalaqa. Jenenge sing gawe masuk saiki ora nunggoni cek roh. Wong sing gawe. Kayak apa? Iku nak ra ngubah sira ora iso nggih Mansur. Lah wong Bani Israil ora wis pokoke ana pertunjukan, men pertunjukan ya. Ono maksud. Iku utek gak sorok apa absor. Nek uteke Nabi apa? Basirah. Mari nak maca Quran sing koyo aku minimal, nek ben dadi wali ilmu minimal macane Quran koyo. Dene maca ala ya'lamu man khalaq. Wis wakaf tok kono, ala ya'lamu man khalaq. Jadi kue sing gawe Monas, kue lah sing nyelipno emas setengah senti atau apa 10 senti dari terus ketinggian 2 meter. Wis kowe uripne montong jeneng Bojonegoro, tetep ngerti. Emas sing tak lebokno rono jumlahnya sekian, di kedalaman sekian. Padahal kowe wis ning montong. Kok roh sing gawe. Lha iku kan wis kalimat sing luar biasa, isnadul ilmi ilal khalqi. Wa hada min ablaghil balagh. Dari Imam Ghazali, balagh ya ayat iki. Ala ya'lamu man khalaq. Karo hak sakmono, bolak-balik ning kono entuk sakmono. Tapi ku mau pengalaman, iso geseh Mas. Geseh. Lho iya kan. Ke pengajian ning desa, pasarane 500.000 terus ya. Terus kowe nyongko suatu saat iso wae 1 juta. Ana kesadaran bersama tarik. Lah ilmu tidan tetep iso rubah. Nah, kholak gak iso. Iya pola sosial bisa rubah kan. Utawa malah medun ya. Mergo dalile ora ono perkembangan. Mulai dhisik pidatone ngono ya. Variasi. Nah, tapi nak man khalaqa ya tetep roh. Rubahe ya roh macane man khalaqa. Iya lah Mas, misalnya sampean nembok nang Monas. Oh, tembok itu dulu pakai gini. Sekarang era semen pakai ini. Ketinggian ini pakai ini. Untuk mempertahankan ada angin saya pakai ini. Terus dia ngerti. Nanti perubahan paling gampang rusak itu ini karena samping lor itu dekat angin laut. Potensi kropos dari lor dulu karena kena angin laut. Lagi kok roh sing gawe kesaktiane angin laut itu ya aku jare pangeran. Sing gawe kekuatan angin laut ngroposno iku ya aku. Wis bener terus wong sing gawe. Kayak apa Allah ngisnatno ilmu ilal khalqi ala ya'lamu man khalaq. Kayak apa? Enggak tertandingi. Lah kita iku bangga mek Quran wilayaumil qiyamah. Sing dukun ya bangga bukti tak waca-waca kok rezeki teko. Lah ya ngono iku ya ana gunane resikone nek pas ra mandi. Bareng maca waqiah kok rezeki kok tetep seret. Jute ya wis tak waca lah iku. Iku resiko mukjizat model ngene kuwi. Waqiah korban. Iya waqiah korban sakake. Milih ndi mau dari sekian apa? Milih ndi? Milih mukjizat sing apa?
Ora maksudnya milih kaul sing ndi. Sing basira. Lah iku cara maknani apa damat ladena fafa qad kullu mu'jizatin minan nabiyina ifja'at wa lam tadun. Terus niki annal mu'jizat al-madiyah kanat khissiyah tusyadu bil absar, taina mu'jizatul Quran tusyadu bil basir. Contoh paling gampang ngeten ya, perasaan-perasaan mawon. Nggih perasaan kita bisa ngolah perasaan. Ya napa ngolah napa? Perasaan. Misalnya alam nasyrah laka sadrak. Sebetulnya masalah kita itu bukan materi yang kita punyai, tapi legowo. Ketika kita belum punya apa-apa ning pondok, di 10.000 senenge ra karuan. Saiki di 1 juta ra iso seneng. Karena ukurannya tetap nasyrah laka sadrak. Ketika itu ya kowe atimu jembar tenan, seneng tenan. Berarti seneng ora itu kan ukurannya insyirahus sadri, bukan materi yang kita punya. Wis jelas ukurannya itu insyirahus sadri. Itu kayak apa? Solusi hidup ya insyirahus sadri. Insyirahus sadri. Afaman syaraha wa sadru lil Islam fa huwa ala nurim rabbi. Kowe nganti nyesal Islam iku amarga tomakmu. Aku wis nyai alim pal Quran kok uripe enak kiai rapati alim tapi laris. Nganti ngeluh ngono iku perkara tomak mbek hasud. Tapi nek misale iki insyirahus sadri, atau alim ora payu pidato timbang pidato ora iso ngaji. Tapi ora tok hasud. Tapi apapun itu solusi urip tetap insyirahus sadri. Makanya dimulainya ya tetap alam nasyrah. Lah Islam ku ngajari ngono. Misale kita dadi wong iku digedhingi wong akeh. Ya alhamdulillah. Islam tu fasilitasi wong sing dirasani wong akeh digedhingi wong akeh dosa ceblok. Kaya kowe dadi wali jalur apa nek ora ngono? Jalur poso ora, tirakat ora, alim ora. Delalah tanggamu kuwedeng kae kabeh. Delalah kegiatane yo ngrasani kae kabeh. Itu berapa kebaikan yang Anda dapatkan? Jadi Islam maksudnya ngene, wong posisi dirasani wis jadi fasilitasi Islam. Dibel. Kalau ini saya perlu tak sebut jenenge, tapi kalau nanti ketemu wong alim sing hater itu banyak. Kuwedeng wong akeh. Ketemu aku lucu. Bos, jenengan dadi wali seneng wong akeh. Nek umur digedhingi wong akeh. Kena apa padha digedhingi wong akeh ya ganjaran. Mergo ngurangi apa? Dosa. Dadi koyo Islam ku apike. Solusi. Enak pokoke dadi Islam ku enak. Tapi ya gelem ditunggoni Quran sing ditunggoni Quran. Sing bocare. Sing bocare betul. Lah minimal macane koyo aku. Mas. Ben dadi wali ilmu. Dadi ala ya alamu man ala. Wis makok. Itu contoh paling gampang. Kayak apa? Jadi misalnya kowe, wah jumlahe puasir, jumlahe piro? Mosok apa ngerti jumlahe sak menek. Yang sing gawe. Ya enteng lho jenenge sing gawe. Kowe nganti ra ro mergo ra sing gawe. Ya wis kok ngene Mas, kayak komputer, halaman buku sampai miliatan. Ya santai wae. Umpamane kowe sing ngeplot tak gaweane miliatan per buku ketebalannya sekian inci per kertas per halaman luasnya sekian. Lah kok ro sing gawe. Itu wis pas buku wis ning negara liya. Buku yang beredar itu ketebalannya sakmene. Jumlah halamane sakmene. Kena apa kok roh? Jadi kayak apa Imam Ghazali melane kadang-kadang wong ngerti tafsir kok kitab beliau. Kalau niku roh ayat iku pas maca Ihya justru tidak saat baca tafsir. Ihya ketika muji ulumul Quran beliau muji wale sabda bayanillahi ta'ala bayan. Setelah Allah menjelaskan itu tidak perlu penjelasan lagi. Terus dia nyontokno. Kowe golek dalilul ilmi sing liwat omongane ahlul kalam pusing dari Imam Ghazali. Kowe nek kepen roh dalilul ilmi sing efektif maca ayat ala ya lamu man khalaq. Wong sing gawe kok ora roh. Jenenge sing gawe mesti roh. Ya, semoga ha model lagumu Mas nanti khatam lagune roh kacau. Sholli wa sallim da'iman abada ala habibika khairil khalqi kullihim min mawasi ayatin lahu Fadru ya astadhu